Sugeng dalu Mas Klidik. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Nggih. Dereke dalang ningrat iki. Ora ayak-ayakan aja padakne dalang liyane. Ngopo to? Nang dhuwur ya ora apa-apa kok ya. Pangapunten mboten ngirangi Subasita kula mijil saking Surakarta hadi ningrat. Ya Dalange mriyayi. Ya. Nek iso ki ben ketutan mriyayi lungguh. Nah. Lho kok ning kono ki piye to? Lungguhmu ki ora ning kono sikile iku lho. Lah, ya ora ketokno kono, ya ampun. Lungguh sik lho. Kaduan ki gak iso omong-omongan. Lah, kok ning kono nutupi sinden ki lho. Tak linggo ning cengelmu lho ya. Piye to? Linggo ora bener yo. Bangsane. Alhamdulillah, Mbah syukurlah barakallah. Alhamdulillah, Mak Cangik Yulimbo. Nggih, siap nggih Mas Klidik. Pangestunipun, Ngopo kok lenggah ki ngopo? Ya jumeneng ora. Kewuh kula melu dalang sing kelase wis 50 munggah ki. Alah, lah iki sing lantaran ya sampean gene ya gur 15 ngono kok ya. Kok berarti wis lebati 35 kowe. Atane aja ngedek-ngedeki to. Aku tak kira nek turan jeble picek lho mek 1,5 juta. Iya. Pangapunten nggih Gus, pangapunten nggih. Mbok ampun lenggah ngoten ngono. Nggih, wong dene niku wong tlatah mriki niku tlatah nggih menanamkan dalam etika kesopanan. Tata krama. Inggih. Kono rada maju kono. Nggih. Nuwun sewu kula nggih kalih Mas. Kalih Mas. Nggih, kersanipun ingkang sepuh wonten ngajeng. Inggih, dados boten ngirangi hormat kula kalian panjenengan. Leres, mergo menika wakile nggih. Wah. Mas. Piye to? Sugeng dalu Mas saya. Oh sik ora perkara sugeng dalu. Ing dalu. Oh sik to, sik. Iki mau lak wis dari to aku rembukan karo Mas Klidik, ngono to. Sing jenenge ning Tulungagung iki kebak ing Subasita. Tata krama ngerti karo unggah-ungguh. Heeh. Sampeyan wis diaturi karo rayine Mas Klidik supaya mbagekke dalang pinarak ana ngarep. Lah iki ning cak-cakane carane maju mau lho sing apik. Sampeyan ki jane tau ngerti tata krama unggah-ungguh mboten? Balik nang mburi njajal, baleni sing apik. Pangapunten lho Gus Kangkok, pangapunten. Pun. Nggih. Nyapa? Iki ngono duduk Mas Kang. Sapa? Mas Wondo. Lah wong yo Nes Mbah Wagiman. Wong yo adike mula yo ben rata. Iya, nggih. Gandeng menika lak rakanipun. Rakane adike. Bojone nesu. Niki lak Mas jenengan to? Nggih leres. Wakile Bapak to? Nggih. Sampun sak mestinipun menawi pinarak wonten. Wonten ngajeng. Langkung prayogi ingkang sepuh menika lenggahipun wonten ngajeng. Nggih, ingkang anem ngurmati ingkang ngurmati ingkang sepuh. Nggih. Monggo Mas Kluduk pinarak ngajeng mriki. Nggih, Mas Cahyo. Kersanipun kepareng kula badhe radi maju Mas Cahyo. Inggih sepados cetha monggo mriki. Amit ya Mas, amit. Sik iki ora ngene lho, cacakane mboten ngeten. Pangapunten lho Gus. Pripun? Pangapunten. Sampeyan lenggah kene, sampeyan lenggah. Wis amit lho nyapa. Ngene lho ya amit-amit ki nggih conto ki tontonan ya tuntunan. Lah lungguh. Tuntunane dituntun wis setruk ya. Lho.
Pami kula aja kluthuk pami. Panjenengan ngendikan Gus Jopi. Nggih. Pangapunten mawi wonten wedal kepareng kula badhe majeng caketan kalian panjenengan. Monggo sasana wanci kula aturaken, monggo pinarak ngajeng Mas. Nuwun pangapunten nggih Mas. Kula tak tengah lho. Ini lak kepenak lho. Iki dipirsani Kyai budayawan ki paling tidak awake dhewe itu pelaku seniman sebagai pelawak mempunyai etika dan itu dalam panggung. Ngono ora kaya sampean yak-yakan. Blocking panggung barang. Mriki lak nggen ketoprak siswa budaya to. Lah dalah blocking panggung ya menggunakan Udanegara. Apa tuman kok nuwun sewu Mas Mas Cahya? Oh iya. Kowe iki padha karo Lucy diingi ya ngono kuwi ora. Nuwun sewu. Dagelane kelarisen iki ngono kuwi ya. Pangapunten kula badhe majeng sekedhik nggih. Monggo. Nuwun sewu nggih Mas. Nggih nuwun sewu. Monggo. Mawi nyuwun kirang patah. Nyuwun kirang pangapunten mawi wonten badhe ngaten. Nggih, lujeng rawuhipun nggih. Aku mau nyerempet tek ngono pas cengel. Lah ping pindho rumangsamu. Pangapunten Gus. Dalu menika anggenipun tasakuran bersih desa luar biasa. Biasa, Pak. Wondene para-para kawugan, para-para pemimpin-pemimpin yang berkualitas dayanipun sami lenggah. Amin. Nggih, dari Ingatanipun pemerintahan Kabupaten Tulungagung sami lenggah. Nggih. Wonten Pak Kapolres niki jajaran TNI Polri sedaya sami lenggah. Nggih. Oh, ugi saking Muspika. Leres. Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek nggih lenggah. Malah niki wau rada bengi niki wau kula sewengi wau dadi tahanan. Loh, lah ngapa Mas? Dandan yang Kapolsek ngono aku mah. Lah terus goleki nggon ruangan VIP sampean. Rek ruangan gue VIP. Tak kira lek ruang TU apa. Heeh. Lah kok tibake nang nggone jero penjara nih Pak. Lah ya disyukuri to rumah apa kuwi ya. Mula niki dipanggihaken panjenengan wonten ing kauman. Nggih, lah nggih. Nggih. Apa? Aja cengengesan ki nyambut gawe lho. Ya sing dibayar ki ya cengengesane iki ya. Nggih. Ning ngambak cengengesan ngenteni wektune sing pas. Lah lek ora tak nyambung ngenteni wong untune ya wis metu ngene pres koyo cengengesan to, Pak. Aku gumun lho, biyen karo kowe omong kok angel nyapu to. Ya angel rasa digarap to, Mas nyapu lho. Ora lho, aku anggar pethuk karo sampean maksude iki anggar omongan kok mesti abot lek ku mikir lho. Abot ya didukne. Aku roh lek kuwi ya. Dijak omong ki sing kepenak. Dadi cara Mas Cahyo ngendikan ki atine ben ra susah. Ora susah ya ning kafe ngono. Iya. Kuwi lak kowe kuwi ora. Lah wong brionya ini panutan lho. Para-para wira pradangga ki sing dicontoh sing ditulat ki Mas Cahyo. Roh. Kok iso mbok kon sobo kape ki? Lah wong garwane wae tawaduk tawakal lho. Loh. Iki lho. Ngawur ae. Mula kesuksesannya Mas Cahyo ki terletak di tangannya Mbak Kesi. Ngono lho. Iki to. Ha iya to. Lagi biyen karo aku suwi lho. Iya. Kowe ra gawe-gawe lho we. Loh, lek kira ya bakal kopi kalang bet. Lah iya. Lah wong keprok ndasmu kowe. Mas pripun? Nggih. Nuwun sewu. Lah wong yuk Kesi ki ambok kaya ngono dosen lho. Dosen nek saiki mbiyen pemandu lagu. Lho, apa kuwi? Pemandu lagu. Rayaan lho. Papadane PR. Iki siswa-siswinya luar biasa lho. Nggih. Mbok ya dicontoh Yukesi kuwi dalam membina bahtera rumah tangga. Nyatane ya iso sehidup seia sekata karo Mas Cahyo. Ya iya lho sing dirabi dalang laris kok. Loh. Lah hubungane apa? Mulane disir. Loh. Lah nyapa? Apa salah? Wis salah lho. Lah kok iso salah? Biyen ya karo aku suwi ya. Loh. Maksudnya karo kowe suwi piye maksude sing genah? Pun nesu Mas. Lho digenahke no Mas, digenahke. Biyen ya berhubungan lho. Pacar lho biyen. Wah ketoke guyang-guyu kok gek tenan jo. Lah nyapa to mbok-mbok lho nyatane Mas kawin iki tebu sak truk lho biyen aku iki. Matane Dibrukne ning kowe kuwi. Dalan gede kok iso mangsamu. Mboten Aku dadi bojone Bu Kesi 10 tahun. Nek Bu Kesi ora tau cerita yen nate gandeng tresno karo sampean ora tau. Ya ora mungkin cerita no mantan-mantane mbiyen. Aja-aja sampean fitnah kok. Lho nyapa aku lek fitnah ora lek fit mini ya aku mbiyen. Tegese ngene lho, lek sampean pancen nate pacaran karo Bu Kesi, yen pancen padha tresnane, kenapa kok tidak dilanjutkan ke pelaminan? Lah kuwi lho sebabe. Lho wis jelaske. Ayo, kowe tanggung jawab. Kowe aja gugah macan. Lek ora iso nerangke berarti fitnah kuwi jenenge. Lek kula ora iso nerangne, Pak. Terus engko dikira aku ki nomor niku hoak.
Hoax. Hoax. Dan hoax itu ada undang-undangnya. Iki to apik sik. Paling tidak itu yang saya jenengan tanyakan, itu yang bersangkutan, duduk ning kula. Lah terus. Terus? Ngono lho. Ya sapa sing sangkutane? Lah sapa sangkutane kok? Loh, ya mantanku lho. Sapa? Ayang Kesi lho. Wah iya. Yo. Sik. Iki kudu dijelaske sik. Mergo ora tau cerita. Ora tau cerita wong biyen jaman kula pacaran HP sik rong enek memorine kok. Oh, alah. Dadi aku biyen ora tau di video. Mbok direken Gus nek jajal penggalih panjenengan niku. Lah nyapa to, tenan lho, sumpah. Aku lho biyen pacaranku ning kono, ning gone tengah sawah gubuk nduk kono. Itu lho. Lah terus dalane daleme ya arah rene kok. Lah iya kono kuwi biyen semayanan. Napa nggih yo? Ayo. Engko nek ngapik tuwape lambemu lho. Tambuk-tambuk Ayo. bacokane aku gelem aku. Wangsulana sing jujur. Ayo. Nek kula mboten melu-melu kok. Yen pancen nate gandeng tenan karo kluthuk ya wis tak balekne ning kluthuk ora apa-apa. Ayo. Ora iso. Lah ngopo ora iso? Oh sing serate ayu-ayu kok. Lho terus? Kula niku bendina ora tau metu omah. Lho, lah nyapa sebab? Ngarep omahe wong wedok gelut nglebutne aku kok. Duh, rupamu ya kapsul ngono kok iso. Ngrebutne sampean iki gek sing goleki apa lho? Wong ki aja ndelok rupa lho, tapi ati, Mas. Yo ngalah. Ati. Aja guyak biasa cangkemmu. Tawang klambi diungkeri kucing lho kok iso dadak. Sik, Bukesi sik. Ngene Bu Kesi. Ngadeg kok sik diluk. Ayo, diluk. Ayo ngadeg. Iku kudu dicethakke iki mergo dipirsani piyayi akeh terus di streaming. Nek kula kok mboten mungkin to, Gus. Lah iya, ning ya bocah ben ngomong dhewe. Ayo, wong isin ngomong aku, dhewe. Ayo. Bareng gandeng malah elek. Lho. Biyen karo sampean ayu to. Mayu biyen munggah tak gawe legend kok biyen. Saiki dijariki. Dari biyen legend kok ketole gudi malah kaya telondru. Ayo kono urusana. Lho nyapa aku ngurusi mantan moh lho aku. Wis. Aku lek musuh mantan yo mundur alon-alon Mas. Lah mburimu ya enek apa nek? Guyunya apa to jan? Weh, lara tenan kuwi. Iki kok guyu ki nyapa to jan? Wis weneng lho nek. Oh sik, kluthuk meneng sik, kluthuk. Nggih, Ayo. cobi. Bukesi. Lah aku fitnah aku. Dalem, Pak Dalam. Kluthuk meneng sik. Dilu teh aku wektu. Ya, njaluk wektu dilu ya. Nggih, wonten dawuh Kang Mas. Nah, tanpa lidah sinambung banyu tinalang, mestine lak panjenenganmu wis midhanget apa kang diandharake dening betet kluthuk ki mau. Ya toh. Kok betet to? Ya betet wong sing nyontong untumu ya betet. Ono cobi. Jare kowe mbiyen nate gandeng katresnan sambung asmara karo pitik kalkun kuwi. Bareng Saiki sing cetha sik, sing jujur wae yen pancen iya ya kandha iya, yen ora ya ora, yen pancen iya sebabe apa kok ora diterus ning nganti rabi. Nah kuwi. pitik kalkun saiki gandeng pitik horen. Asem. Nyuwun sewu Pak Dalam. Terus Nalika semanten menawi kula pareng jujur, pancen sejatosipun Mas Kluthuk menika menaruh hati kalih kula. Wela. alah. Kaya tenan-tenan ngono. Aku meri lho jaramu ngono kuwi. Bocah kok gemesi ngono. Yo kesi nganti doyan kira ya nemen to. Ngeten Mas Klidik. Ya jawu. Ingkang ngesir menika, ingkang tresna kalih kula menika Mas Kluthukipun. Ngoten. Kula kan crita dereng rampung. Nggih. Mekaten sejatosipun ati kula ingkang paling jero. Dalem nggih. Kula menika timbangane dirabi dalang kondang, ganteng, pinter. Sejatosipun menawi kula pareng jujur, Nggih. kula seneng dipun rabi kalih dagelan. Senadyan to rupane Gru. Rambutmu lho. Kowe iki tak tuwa nyoni tenan. Iki lho dagelan iki. Iya lek kok tok terus Rambutnya kaya wulu kucing ngono ngendel-ngendelke ora. model. Lha lho. Mireng jeneng, mireng. Urung rampung. Ketok gantengku Mas. Oh iya. nyuwun sewu Mas Cahya. Apa? Nesu iki Seto aja nesu dhisik to, Pak. Nyuwun sewu Mas Klidik. Nggih. Sejatosipun kan rumiyin Mas Kluthuk menika seneng kalih kula. Nggih. Ning kula nggih batin. Upama kula milih dirabi dagelan. Senadyan to rupane ora ganteng, untune merongos ning Sik. Heeh, terus. Apa, Pak? ning kula duwe gegayuhan timbang dirabi dalang ganteng, kula luwih becik dirabi dagelan sing ora pati ganteng ning atiku ayem. Nah, lha nyapa sebabe kok ora gelem dirabi dalang ganteng? Sebab ngeten.
duwe bojo dalang ganteng menika resukune abot banget. Resikune apa? Resukune ati kula mesti gampang resikone. Atiku mesti gampang keloro-loro mergo apa yen wong ganteng kuwi biasane sok ning endi duwe demenan ngono kuwi lho Mas. Ning lek karo sampean kan pasti sampean karo aku setia to. Setia mergo aku elek ora nek sing nyenengi. Lho, syukur to lek sadar. Rupane yo garangan lho. Mireng jenengan. Nggih, iya krungu sik. Biyen iki elek kula. Oh iya. Dadi jenengan niku oleh bekas kula. Nanging Leh negeske iki lho. Heeh. Ya biyen ya terus nanging. Nanging Terus. kenyataaning lelakon urip. Jujur Beb. Aku dirabi karo Mas Cahya Puntadi. Apa-apa jodone kuwi apa-apa. Sing penting jam lek kuno kok mbok gawe aku semarang. Lho Bu Kesi, iki jame sing mundune kluthuk to? Nggih niki nalika semanten ditumbasne kali Mas Kluthuk ning cedhake Gunung Bolo kae lho tokone. Pojokan biyen kek. Pojokan. Mas. Allah. Yo mong iki kenang-kenangan saka Mas Kluthuk. Sak suwene aku disenengi dheweke yo mung jam tangan siji iki sing ditukokne sing tak gawe iki, Pak. Sampeyan nukokne apa? Nukokne apa? Loh, sawangen Mas. Gamelan wayangi ora kanggo sapa-sapa. Untuk istriku yang tercinta Bu Kesi. Loh, apa kowe duwe gamelan? Loh, ngenyek kula jenengan. Apa duwe? Loh, bonang. Bonang ndi? Komplit pelok slendro. Sitok. Nggo apa kuwi? Bakul es dong-dong. Lah ayo kleru to iki sembodo to. Gus saya sembodo. Tohnya Mbak Kes ini tidak menutupi bahwa kegagalan itu adalah proses dari kesuksesan. Betul. Ngono lho. Ini wanita yang setia. Di mana ada wanita yang selalu setia, di sebelahnya pasti ada seorang suami yang sukses. Dan di situ ada suami yang sukses, di dampingnya mesti ada seorang istri yang setia. Kuwi perbendaraan bahasa Indonesia ya sing kleru pepatah kuwi. Loh, tanya lho. Iki lho, pakar ilmuwan lho. Dosen, Nah. aman ya dosen. Iya. Bener nang mboten niku? Bener. Di situ ada suami yang sukses, di situ ada Istri yang setia, nyatanya terbukti. kuwi salah. Loh, kok Itu salah? malah itu menjadi bumerang kita. Kok bumerang lho, mbok Lah. Peter Pan apa? Tak omongi. Bahasa Indonesia itu ada antonim dan sinonim. Wah, Lek antonim ku lawan kata ya, Mbak. Leres. Sinonim persamaan kata. kok mudeng kowe? Lho ngawur lho mbiyen aku sing belajar iki ya. Kowe nggih pepatah di situ ada suami yang sukses, di situ ada istri yang setia. Berarti lawan kata nih, di situ ada suami yang tidak sukses, di situ ada istri yang tidak setia. Sebabnya apa? Loh, mergo kuwi mau. Kuwi mau nggih kata-kata toh. Lah iya toh. Di situ ada suami yang sukses. Di Mesti situ ada istri yang setia. Nah, sok mbelek sing lanang ora sukses, sing wedok ora setia. Oh iya. Walike. Lah Iya, ora? awet dhewe ora sukses lah ya tinggal Mas. Oh iya Iya ora? Nggih. Ning mboten. Sing bener iki di situ ada suami sukses maupun tidak, di situ ada istri yang setia. Walah contone. Koncone Mbak Kesi ya. Wah. Pinter iki. Pinter iki Mas Kluthuk jan mletik tenane uteke ya ampun. Aku ning utekku meletik sesuk pitik ning ya. Lah masa yo nganti metu. Awakmu malih guru lah, aku ngenes aku nyawana. Aja ngono to. Iki awakku sik to. Iki kowe aja ngece lek iki. Lah, biyen lek nyeluk awak, lek nyeluk aku duduk kowe saikmu jangkar. Wong biyen Tuk, sampean. ora enek bintang tamu nyenggoli bojoku ora enek. Ngadeke lagi iki. Mak masane. Apa meneh kok iki lengene mbok pegang ngono. ya biasa no sapa bintang tamu mantane lho, Bos. Ya wani no. Lah iki sing request jaluk jok kluthuk ki sapa? Lho, Mbak Kesi. Lho kok iso? Lah, anu Lidik to? Nggih. Main nang ndi Mas ning Kauman? Kluthuk jaken ya. Lah nyapa to, Mbak, kok ngejak kluthuk? Aku kangen karo kluthuk. Iya pancen. Kaya ngono ta yu. Heeh, tenan. Kangen, pancen bener aku ya krungu mau. Apa nggih, Gus? Heeh, Bu Kesi kangen pengen ngidoni ya. Kuwi tanda-tanda suami yang cemburu. Iya. Saiki ngene, Bu Kesi lah lama sekali toh Mas Gridik tidak tampil di Tulungagung. Nah, biar menyapa kepada para penonton, kepada panitia. Budayawan dalu nika. Biasane biyen yang sik sampean kene. Kene Bu Kesi rada rene kene. Bu Kesi Jadi Mas Gridik tengah. Kluthuk pinggir kono dhewe, kluthuk pinggir kono dhewe. Rono. Ayo manut karo dalange, manut karo bloke. Manut. Lah apa-apa, jauh di mata dekat di hati. Apa kuwi? Udel. Jasu. Jauh di mata dekat di hati udel. Inggih, saderengipun kula nembang keparenga kula badhe matur. Dalu menika pakurmatan agung kangge kula lan bojo kula lan kanca-kanca kula sak rombongan
sampun dipun dawuhi nglipur panjenengan sedaya wonten ing Desa Kauman, Kecamatan Kauman. Pramila kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk sepisan dumateng Bapak Kepala Desa Kauman. Nggih, Gus Lurah Brida. Ping kalihipun matur nuwun kunjuk dumateng para perangkat desa lan para sesepuh pinisepuh desa. Amin. Ping 3 matur nuwun kunjuk panjenengan sedaya Pak, Bu, warga agung wonten ing Kabupaten Tulungagung mriki ingkang dalu menika sampun tumplek blek mirsani pagelaran wayang dalu menika. Saengga kula nderek ndedonga awit saking rejeki ingkang panjenengan paringaken dumateng kula lumantar pagelaran wayang kulit, kula nderek ndedonga mugi-mugi warga wonten ing Kauman mriki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Keselamatan donya pratengahke. Amin. Dene taun ngajeng Pak Lurah. Tegaskan, mikir cedhake. Desa Kauman sampun tambah rezekinipun, sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Pak Lurah. Alhamdulillah. Lho, kaya ngono cerdase kaya ngono gur entuk kluthuk eman-eman. Lho, jenengan ora matur nuwun karo Jok Kluthuk. Mas Kluthuk sayang. Basa dilem sayang delan rain lak murat marit. Ben, dhek ben cemburu tokno wae. Aja cedhak-cedhak. Ning mergane lek ning omah ngono kadang-kadang yen aku gawe teh. Tehku kepaiten sithik lek maido ya ampun Bu, tehmu ora enak rasane pahit. Ngono ki ya aku tak golek hiburan karo kowe wae Mas. Ngono ki aku. Piye? Lek dilone bojomu tak merak biacoke sikile. Wo, wis semena-mena lho. Tur meneh Mas Cahyo ini jujur lho. Lah nek ngladeni ora tau jujur kok. Menengo. Lah nuwun sewu lho, kalau wingi kula panjenengan telepon luang. Leres. Bojoku kok ora tau jujur ngopo to, Jong? Lah pripun to, Gus? Lah tak kon nukokke kopi susu. Kudune lak ya jujur, kudune lak ya terbukti ana. Basa tak buka susune apa kopine enek susune renek. Lho, gak jujur lho. Tak kon gawe kopi luwak. Dibuka adae kopine enek, luwake gak enek. Lho. Gak jujur to, malah dek ingi jujur entuk kado sarung Mas Cahyo. Apa kuwi? Tukokke sarung cap gajah. Gajah duduk. Nggih. Heeh, terus dibuka sarunge. Telalene enek Pak niku. Lho, jujur ta nika? Nggih, jujur. Kok nyepaki cawisan ora tau jujur. Piye, Yang? Mas Kluthuk. Iya, Carna. wah, nglirek. Ngono karo nglirek. Wis, sesuk mulai bukesi gen bareng truk wis, Ben. Rasa gurine tulisi spanduk kluthuk ngono ya wis. Rasa samar engko tak terne ka Solo ya. Numpak apa? Numpak apa? Biasa no. Apa? Numpak Grab no. Kok numpak Grab ora sembodo sampean. Loh. Wong wedok ki kasihlah perhatian yang lembut, kasih kejutan biar seorang wanita itu biar semakin mencintai. Alah mbok kejutan bojoku ndek tak wae kejutan malah nesu. Lho lah ngopo? Tak wae kejutan to ben kaget to. Pas turu roke tak leboni mercon, Pak. Lah kok malah daul-daul. Lah aku ora umum. Kowe koclok lek kowe ya. Ya Allah, ya Allah. Kangen bulanku ngene ta. Kangen aku. Aku ya kangen. Aku iki kangen karo auramu barang kula Mas. Aku ya kangen karo ampumu Kang. Ya Allah kok irung kok bangir kaya ngene ya. Aja meneh kok irunge untu aku ya bangir lho. Lah iya to. Ya Allah Mas Kluthuk. Piye sayang? Kapan-kapan aku sakjane pengen bojak dolan. Umi, ambak kowe isih cilik parandene. Aku nyawang karo kowe anane mung marem karo marem. Sarno wae. Mergo bojoku kowe wis ora mbejaji. Sik Mas aja ayu sampeyan. aja mbok terus ning kok kena apa perlindungan anak lho. Lah ngapa to? Sakmene rung kena lho iki. Wis, wis. Ndek kena telek ndek. Piye sayang? Sesuk. Anu Mas, maaf nggih, diluk ya. Apa? Nyilih diluk ya. Lho iya. Kok nyilih wis kono. Sandal mbok silih entuk, jaket mbok silih entuk. Dunia panggung itu murni. Ayo. Lek neng ngisor garwane, tapi lek neng dhuwur itu partner kerja. Betul. Jadi betul. Anda tidak boleh cemburu. Oke, tidak masalah. Aku ora cemburu ning timbangane loro atiku kita tutupi ngene. Ya wis ya. Wis arep ambung arep kok kapakne monggo wis ngono. Ayo. Diajeng. Aku kangen. Aku ya kangen Mas Lho Kluthuk. tenan lho. Heeh. Aku ning turu. Sesuk aku rasa mulih ning Solo. Kok enek anu nyamuk lho.
Sesuk. Iya. Aku rencanane arep bali ning daleme bapakku ning Enterong campur darat. Yo kok tak terne. Terus iya sesuk aku jalan dolan ning pantai Klatak ya. Sesuk dolan ning pantai Klatak ya Cak Kluthuk. Ora apa-apa, ning mburi nek bigren. Apik. Kaya ning nggon tempat istimewa lho. Ora apa-apa. Jan. Wis borong. Wis. Wis borong. Wis borong. Nek kira-kira wis bek ya ndang ngalih to Mas Ahmad. Kok wadane WC no. Wis aku mesake bojoku. Ora Mas. Ngeten lho Yu. Pripun? Paling mboten panjenengan dengan Mas Cahyo itu suri tuladan untuk seluruh para kalangan para seniman seniwati. Alhamdulillah. Ambok kaya ngeten iki mboten kok ngguroni panjenengan mboten, tapi ini menandakan bahwa di dalam internal sesama keluarga besar seniman itu selalu menanamkan kerukunan dan kebersamaan, mempertanamkan persatuan dan kesatuan. Iki bukti. Mula seniman saiki ayo apike sami guyub rukun menjunjung tinggi budaya untuk membawa nama baik bangsa Indonesia. Tepuk tangan untuk Mas Klitik. Lah ngono kuwi. Dadi aja mung banyol tok, suatu saat ada isinya seperti itu. Lah ya enek isine kula. Loh, apa? Usus. Maksudnya ki isi muatan kualitas dalam bahasa, ngono lho. Ya iso to, Lek. Ngono, Muatan ayo. bahasa ki apa sing mbok tekokne tak sauri. Lho, lah iki kan suran, bersih desa. Iya. Sura ki apa? Sura ki surasaning rasa. Heeh. Dadi rasane awake dhewe kudu nyawiji, rasane pejabat karo masyarakat kudu nyawiji, rasane seniman budayawan karo warga masyarakat kudu nyawiji. Dadi ora ana bedane. Muga-muga wae surasaning rasa, rasane pejabat karo masyarakat Tulungagung. Insyaallah masyarakat Tulungagung akan melekat di hati pejabat, pejabat akan dekat di hati masyarakat. Wah, Luar biasa. Tuh, aku lek ngene ya iso. Pancen pacarku ki cerdas tenan. Lah, Saiki mesti aku tambah cinta karo sampean. Iya. Saiki coba tak takoni lek pancen pacarku sing paling cerdas. lek tekok sing angel pisan. Mane-mane utekku lek mikir ya. Ora kok gampang kok iki sing ngene hubungane karo pagelaran. Iya. Aku pengen ngerti Mas Kluthuk, Iya, coba aku jelentrehno, jelasno apa to wayang kuwi sejatine. Wayang kuwi ana jarwa dasae wa karo yang wa ki wayahe yang ki sembahyang. Dadi ngelingke manusa kang urip ning alam donya, ayo to aja lali manembah marang Gusti miturut kapitayane dhewe-dhewe. Ana sing ngarani wayang. Wayang. Terus ana sing ngarani ringgit. Ringgit ki disaring lan dianggit. Wayang ki ana perilaku sing elek, nek perilaku sing apik. Ayo kita sebagai penikmat, kita sebagai penonton kudu ngerti endi sing elek, endi sing apik. Sing elek aja dicontoh, sing apik ayo diterapke. Elok. Terus ringgit kuwi sing ngobahke dalang. Dalang kuwi tegese apa Mas Kluthuk? Dalang ki saka tembung ngudal piwulang. Ora ana dalang wae pitutur sing elek, dalang ki kabeh wae pitutur sing apik. Dadi paribasan kuwi guru, ayo kita sebagai murid memberi contoh utawa nyontoh apa sing didhawuhke ya karo Pak Dalang. Aduh, pinter Kok ya tekokmu ya pas. Ya Allah, ya pasno wong dhek ya seniman dagelan Loh, hebat. aku elek oleh, tapi nun sewu. Piye? Cerdas aku, Mas. Wih. Oh sik aja umuk sik. Bengi iki lakone lak Wahyu Cakraningrat. Pengertiane Cakraningrat ki apa? Wahyu ki paribasan pulung, kewahyon. Terus Cakra ki saka tembung cakra. Cakra kuwi cakra. ulek kaya entut ngono guran. Cakra ki ya gaman. Cakraningrat kuwi gaman, ningrat kuwi kawibawan. Dadi insyaallah sakwise nimbali Mas Cahyo sing dadi dalange nggawe lakon Wahyu Cakraningrat, insyaallah kauman oleh kawibawan, oleh derajat menjadi percontohan desa-desa seluruh Jawa Timur. Ya Allah, hebat gemes aku. Loh, Jan Mas Kluthuk ya Allah, gemes aku. Kowe lek gemes biasane njaluk sayang lho kowe kok. Paling kaya pengen ngambung ngono lho. Aja. Terus saiki mu dalang kuwi ora iso mlaku yen tanpa ditabuhi karo yoga. Nah, Yoga itu menunjukkan persatuan dan kesatuan Indonesia dalam Pancasila sila yang ketiga. Kok iso? Persatuan dan kesatuan. Dadi paribasane yoga ki yasa gotong royong. Bekerja sama, ringan sama dijunjung, berat sama dipikul. Dadi nabuh siji, Nabuh bareng, senggak siji, senggak bareng, meneng siji, meneng bareng, dahar siji, dahar bareng, ngantuk siji, seneni kancane. Wih. Kebersamaan. Yoga nabuh gamelan, gamelan muni yen ora ana tembange digendengke para presiden. Pesinden ki sak njaba ning sura, tapi lek mlebu ning ulang sura itu bisa dinamakan dikategorikan waranggana. Kaya Yukesi ngene iki. Yo guys, waranggana. Waranggana. Oh. Lek sinden sak njaba ning sura, tapi lek mlebu sura iki waranggana.
Artine ana Waranggono ki ungkal. Oh, warang ki warangan, warangan ki ungkal. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing ndek pusaka yen pengen ngungkal, nggone ya ning kene iki. Piye iki? Piye? Sing terakhir kita Lah kuwi ngawur lek iki mau. Pelecehan terhadap Bos. Lah mosok ngungkal warangan ning kene iki lho ora. Gamane menungso kuwi rasa. Nggih. Rasa ki sing diungkal, tegese diungkal nggo ning kene sing didhawuhke Mas Cahya kuwi mau. Dadi wong ki aja keguh karo wong sing rupa ayu. Rasa diungkal. Aja sampai kita itu terkesima. Jangan sampai kita terpesona dengan sing ayu. Ayu ning jaba. Awake dhewe punya prinsip bahwasanya luwih ayu bojone awake dhewe sing ning omah. Berarti kowe nek mulai nyawang bojomu ya ketok ayu. Dledek. Ora cocok lek ngono. Niki Kesi ge nembang ya. Ya, nggih tombok kangen. Suwantenipun Yukesi. Nggih. Kula dawuh saking Mbah Lurah nggih. Pisan damel menika mumpung wonten layangipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocangik sugeng dalu sugeng pepanggihan sekaligus nderek pitepangan saking masakan khas Tulungagung. Lodo pedas ayam Jawa, sego gurih tiwul nyambleng. Alamat Jalan Kimangun Sarkara, Utara Patung Reca, Tamanan Tulungagung. Buka jam 4 sore. Wah, ngriki niku kuliner luar biasa, Mas. Nggih. Buri niki pecel. Kula wae geger kok maem teng riku. Lah ngapa kok geger? Lah kula ki maem ngriku, Bu, mundhut sekul pecel. Lah kok bakule muni pedes, Mas. Lho, kula dereng didol kok tekoki pedes aku ngono. Wong mangan urung kok tekoki pedes ki lho. Sing Suloyo ki sampeyan lho kuwi. Kudune ki ditakoki ditareni kan njaluk pedes apa ora ngono lho maksudku. Lah lak bakule mboten muni ngoten nih. Lah piye? Bu, kula sekul pecel pedes, Mas. Dereng aku ngono. Ah ngerti ngono aku liwat tak blonye remasan matamu ngene. Nesu. Nyuwun gending sesideman kalian podang kuning. Gending menika kula aturaken dumateng para pelanggan lodo pedas sedaya. Nggih. Dumateng Bapak lan Ibu panitia matur nuwun. Saking kula Pak Sakri lodo pedas. Pak Sakri, mbak nuwun. Nggih, nggih, Pak Sakri. Slindru Songo nggih kok. Nggih. Kembang Mbak Kesi. Nggih. Sesideman karyanipun Bapak Sukron. Nggih. Bawa nggih, Bos nggih. Oke, siap komplit. Ayo. Nyuwun sewu, saderengipun nembang kula badhe matur. Sejatosipun kula kangen sanget pentas lan tampil ngregengaken menghibur warga Kabupaten Tulungagung. Ning sampun sawetawis dangu kula mboten sowan wonten Tulungagung. Nanging dalu menika spesial awit saking keparengipun rasanipun Bapak Kepala Desa Kauman. Nggih, pramila kula matur nuwun nggih, Pak. Sampun pedhot paseduluran lan sesambungan kerjasama kados mekaten menika. Sapa ngerti sok awake ning hari jadi Kabupaten Tulungagung ning pendopo didhawuhi, Pak? Aja samar, aja samar. Mesti nanti Mas Cahya yang mayang. Mergo awake dhewe apa putra daerah Tulungagung yang lama terpendam karena kita hijrah ke Solo. Nah, nanti kula tak dawuh kenggene Bapak Marioto. Tak dawuh Mas Cahya ben ngasta. Sing dawuh sampean. Lho, mboten kula tak laporan beliaunya. Mas Cahya ben ngasta. Penting teng Tulungagung ki iso main teng Tulungagung kuncine siji. Napa? Aja larang. Aku ado lho. Iya. Oh iya Solo ya. Tak critani ya. Aku mbiyen nalika durung rabi karo sampean. Aku sik bojoku mantanku Coko Jerman kae lho. Wah, iya. Lah karo iki kapan karo iki? Terus sadurunge karo Jerman, Jermane turanku. Biyen aku sering didhawuhi nyinden neng pendopo kabupaten nalika semanten bupatinipun Pak Heru. Pak Heru, betul. Terus ingkang ngasta pakeliran Pak Anom Suroto. Sakmenika Bapak Anom sampun sepuh. Nah, sakmenika kedah wonten regenerasi dalang muda. Betul. Dadi warna baru. Ning yo aja kok sugok-sugok ning ngono ya malah isin ngono ora ngono kuwi. Lah isin budal. Lah trayo mandat kok nyambut gawe kok iso. Nembang ya, Pak? Ya. Ya. Ya, bawa kangen karo suara. Wiwitane. Tepuk tangan tuh Mbak Kesi. Wah, Jan. Ikon Tulungagung lho dulu. Leres, waktu Pak Wagub, Bapak Naryo tasik lenggah wonten ing Provinsi Jawa Timur. Selalu dirangkul kalih
panjenenganipun. Suaramu sik awet penak kaya suarane Bude Sutar. Ya kaya apik lho kaya jadi paido lho. Ya wis beda to Mas. Iki beda engko. Beda kan biyen aku nalika semono ijik cilik prawan rong duwe anak. Saiki aku dirabi dheweke kan wis manak papat. Ya mesti ya ana bedane ngono lho. Oh berarti ya Mas Ayo ki termasuk haus. Lah ngopo? Banyak anak itu rezeki titipan. Alah jajal kowe ana rolas sing jeleput uripmu kowe. Ping kerentil. Suaramu ya Bangka. Kangen aku. Saiki wis ganti dandanmu. Piye? Biyen ra ngene, saiki mbok wae kembang mawar. Lah mbiyen apa? Biyen kembang turi harus sambel pecel lho kene iki. Layak mbok dilah. Gelungan apa warung kuwi ora. Ya ngono ki lho. Priya Dalu saking Boyolali lajeng langsung bablasan mriki Gus nggih. Dalu Karanganyar. Karanganyar nggih nggih. Caken Boyolali mriko nggih. Sowan menyang kutha Suarane ora umum Bu Kesi pancen luar biasa. Wit mbiyen nganti saiki ora ana wae. Ha iya to. Pancen yo icon Tulungagung kok. Mbiyen wayangan Tulungagung yen ora ana Bu Kesi yo ora meriah tenan. Oh ta Mas Kluduk ngoten nggih? Iya, Melu iki seminggu setruk. Lah kowe iki turne yo nyapa dagelan lungguh ki lho. Ya karepku yo nyedake pas seduluran. Ora iso paling ya arepe nyolong anduke dalang kuwi kok. Waduh apa dalang kondang. Sik dagelane tambah siji. Matengane. Iki jolodong iki. Sik. Ah jenengan kono sik. Sik op. Sik kene. Sik tenang Pak, tenang. Nanti Pak kalem mawon mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ya sip Pak, kene. Ya. Nggih. Wah Kang Tambir iki jan wis. Iya. Kalem Pak De. Dahar mawon, dahar. Nggih, mriko mak mriko mawon. Iki lho Jan. Oh. Kowe iki ngejak dagelan ora omong-omong to ya. Udu gawanku yo Ngono kuwi ditabis rampat apa piye ngono? Ora gawanku ngawur. Mau sore mau wis metu kok kowe. Awake dhewe arep didu ketoke. Ayo, arep didu ketoke. Oh alah, aku lagi bengi iki dipethuk ning karo kakangku aku. Tambir ya metu tenang. Penake ngono kuwi lho. Ayo. Bu Kesi sone ya apik nggih to. Sone ya bergas, mula ya suarane apik, sone bergas mula sangat mendukung. Ya, nanti Mas Kluduk mau. Wonten wiking Kula mulai tambir. Aja neng kono ndak keberbeken kono. Pak polisi kalah karo ngene iki mau. Pripun? Ngantemi yo nek undang-undang. Munggah ya ora seneni to. Wis wong edani bebas lho. Pengen penak dadi wong edan asine. Lah awakmu ya termasuk edan kok iso. Lah nyapa? Lah bengi-bengi bedidasane kene nyapa? Ya ora aku tok lho. Lah nyapa? Ya gole ya edan. Lho, lah kok iso? Lah ngerti lak aku edan metu tak bui mau. Ngawur rek. Iso. Selendang Raga Sukma.
arepe tak lapone Pak polisi. Loh, lah ngapa Mas Jo? Mas Cahyo. Loh, ada kasus apa dan ada menyalahi undang-undang apa? Lek dalange aman. Lah terus? Tapi ngalor ngidul nggo bom mulutup lho. Kuwi ada suling. Ora nyawang lho. Bakal tuwak tuban lek ngene ya. Lah iya ta wong kowe kaya cetak no. Suling men ora pecah diwadahi ngono kuwi lho Mas. Ngono mergo kopring kae rawan. Kenang tukang cat berarti. Kuwi nggih ngresiki rancak gamelan. Biasa Mas, dagelan trutus wong mantan copet to. Oke, ngono Mas saya. Monggo. Oke sih, ya. Swara kurang permana ning wasis angung Nuwun sewu dumateng bapak-bapak keamanan menika wonten pelawak sing nyolong rokok kula niki. Lho. Mbok juga to Mas. Wong wis diparingi jatah karo panitia mbok ora nrutus ngisi-ngisini lho sampean ki. Sing nyapa to juga. Lah rokoke Mas Cahyo sampean pendet. Lah jare titip. Lah wong asta dhewe iso kok titip rumangsamu lho. Ayakno ning omah buka kios. Lho, lah nyapa? Anggere nek surat rokok ada di tas. Duwe kok. Saya mau buka toko. angung krom marang bendara tiasu les Yen instruksi kedap. Mas. Inggih. Mohon izin Mbah Lurah. Selambu sing kuning niku mbok dilepas dadi ben ketok merakyat tenan. Nah, sing mirsani iso teng mriku, kae Mas. Mesake Lampu sing kuning mirsani. niku Nah, dicepot terus tirop dibongkar mawon dadi ben. Bubar no wayange. Sip, dadi memang kauman ini hiburan untuk masyarakat. Oh, nggih. Kersanipun sekeca oleh mirsani lah ben saya berkahipun luar biasa. Ngoten nah niki. Sip. Nah. Ramadan nindake. Lho. Pijer ngincangake monggo tengah alis Masuk. terus tresno sasi demam Monggo. Ah, Kang Mirsani lega. luweh becik patenan timbang
nuwun Mbak Kesi. Sami-sami. Tombo kangen jenengan kali warga masyarakat Tulungagung. Mbak Kesi itu ikon Tulungagung. Betul, campur darah. Ya, alhamdulillah. Nggih. Niki mboten ngira-ngira hormat Mak Cange. Nggih, kados pundi? Wondene nyuwun renan penggalih pepunden kula. Oh, Pak. Sesepuh kula senior kula. Nggih. Bapak Dodi katuran minggah nggih. Oh, ngaten nggih prayogi sanget nggih. Mohon hormat, mohon izin Pak Dodi kersa tindak wonten ing Pawian Agung kadhiraken ungelipun Srempek Mataraman. Oh, mekaten nggih. Slendra sanga, monggo. Ayo, duduk. Monggo Pak Dodi pinarak pepanggengan mriki, Bapak. Nggih. Monggo Bapak. Sing ndi sing iki apa kuwi? Monggo derek. Enak ndi? Niki enak niki wong kula entek telu niki wau. Ireng pucuke abang kan? Bar kula cek Klitik bolak-balik mesti aku metu di Srempek Mataraman. Nggih. Nggih. Jawa Timuran. Oh, niki. Beliau nyanyi kok senaso kados pundi nggih. Menika juga rumiyin wonten Polda Jatim, sak menika wonten NTT. Ya. Oh nggih, nggih. Srempek. Lho. Lah panjenengan makan. Juli. Oh nggih. Surabaya. Jawa Timuran, Pak. Ding tak tok ning. Loh. Mangan ketan rupane abang, anek tuku cau nduk Tulungagung. Kedap. Iki lho, jenengan larung tau pirsa to? Apa? Polisi nyambi dagelan nggih niki. Menyatane ya apik bergas kok ya. Tadi maceng Pak. Tadi nggih Pak Tadi. Terusnya ora? Nggih no. Nggih no terusne no jiran. Klek mboten terusne cilaka. Desa Kauman rakyate tenang, aja nganti kacau, ngarai bingung. Sak niki pun rada kuru riyen ngeten rambalik ngeten terus e. Bapak ini Soale kabotan sing tengah. ngeten. Ayo padha ditingkatno imane. Ampun, ora enek ngene. Enggak, ojo. Tuku jenang ning Wonorejo tiwas mekangkang gak dilebokno ye. Horor Pak. Suwo. Sing Sik kadung mekangkang kok mboten dilebokno. Napa niku, Pak? Kuwi kekompakan. Biyen aku tau dinas ning Bojonegoro kan jaman Nggih, sakmono ana geraji. Wong geraji ka sing dhuwur mekangkang ngene sing ngesor ning nadai ngene. Oh, geraji. Sing dhuwur kadung ngene sing ngesor rokok-rokokan dadi ora sida dilebokno. Nah. Molakno. Geraji kayu biyen kok Kyai kalih nika. Molakno dhuwur ngesor kudu sayek saeko kabdi ngangkah karyaning negara. Amin. Sinergi Sinergi Tongkat antara estafet. masyarakat dan pejabat. Mula diarani
manunggaling kawula Gusti. Nggih. Sugeng dalu Pak. Tadi maju to Pak. Lah ngeten sekeca. Maju terus saya ra melok bayare kon maju-maju. Niki jan. Kula kangen kalian jenengan niku lho. Aja mbok ganggu. Engko aja bapake sing mau nusul sik dhisik mau. Kok padakno wong gendeng iku mau. Dudu ora. Kuwi wong pucangan. Ngapa lho biyen sing marakne ya iki Pak. Aku munggah mau urung uluk salam. Nggih Bapak. Monggo Pak Dadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki asli niki nggih Pak. Yai kok. Ha nggih ngoten. Sok tausiah kok. Nggih. Muspika yang saya hormati Bapak-bapak, Pak Kepala Desa, tokoh-tokoh, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh bangunan, tokoh besi, dan tokoh-tokoh lainnya yang baru diresmikan. Dan juga toko kopi niku. Iya, ngene waris. Klitik, Lutuk. Siapa? Iki acarane bersih desa. Lah panjenengan minangka para sesepuh tokoh masyarakat wakil panjenengan bersih desa menika nggih bekal panjenengan apa Bapak? Mboten sing klotang-kloting ngeten. Bapak kan dulu di Poltabes, akhirnya terus di NTT. Kok dugi Tulungagung niku pripun niki kita? Lah omahku kan Kauman. Oh ngoten. Daleme mriki kok. Omahku Kauman kok. Saya sebagai warga Kauman harus mendukung kegiatan ini. Nah. Kowe ngarepe ngaji bab iki. Nggih. Lungguh. Santri. Santri ngono. Wong ki yen kepengin pinter, srawunga karo wong pinter. Wong kepengin iso pakar hukum, srawunga karo wong sing ngerti hukum. Nek pengen nyantri pinter ngaji, gandulono katoke yai. Nek iki tak ganduli tipek ra rangkepan no. Kowe hadirin dan hadirat tiwas mleding katoke melorot. Wah, iya. Apik lho, jane ya lucu niki lho jane. Ya iya no, wong kok NTT. Pengajian dadi lungguh. Siap. Ini santri ini Mas. Santri. Kowe dadi santri. Nggih. Bab bersih desa. Bersih desa. Yang pertama ini adalah wujud syukur. Betul. Nah, mringesane Gusti Kang Murbing dumadi akarya jagat. Leres. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Saya lho Pak. Iki La in sakartum la asitanakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Yang artinya tulisan di bawah ini. Yang artinya sing sapa gelem syukur ditambah nikmati, sing kufur bakal nampa siksa. Nah, ini bersyukur dalam rangka bersyukur. Mergo tokone wis terbangun dan kita bisa melewati sampai bulan Muharram Asyura ini dengan kalis ing sambikala tanpa ana aral sedaya menapa. Amin. Mulane ing wulan Sura kuwi wulan Muharram pas tanggal 10 iku diarani Asyura. Kuwi 10 Muharram diarani Asyura. Lah wong Jawa disingkat Sura. Nyapa ora tingkat sing ngarep kok mburine kok sura, kok ora ngarep. Kok sebabipun mboten damel ngajengipun wau lak asura. Ilate wong Jawa digawe sura. Sura. Lah lek ngarep bahaya. Oh, padha karo madakno kluthuk. Lah lek ngarep berarti kan asu. Sak bungkus 15.000 niku. Mulane ngono aja sampe disingkat ning nggone ngarep. Nah, wujude wulan sura ini mula Suro tanggal 10 peristiwa tanggal 1 sampai dengan 10 Suro itu banyak peristiwa penting ketika itu. Mulai ono peristiwa Nabi Adam ketemu Hawa, ulan Suro, ulan Muharram. Kemudian juga Nabi Yunus dipangan iwak paus. Iwak paus. Telung dino lagi diuntahno, terus Nabi Musa membelah lautan. Itu juga pada bulan Suro. Juga ada peristiwa yang mengenaskan karena Hasan Uzain itu terbunuh karena peristiwa politik. Oleh sebab itu pada bulan Suro ini ada peristiwa yang menyenangkan, ada peristiwa yang bersyukur. Nah, gandengane ila-ilane mesti lek ulan Suro kuli muli metri. Ngerti muli metri? Dereng. Nah, muli mulyakne metri kuwi memetri mulakne wong ulan Suro kae mesti ila-ilane slametan milu jengi memetri dumateng ingkang sampun sumari. Sing babat kauman diparani diwilujengi didongani kan ngono. Nah, terus
Kemudian gawe jenang sengkala nyengkalane sakabehing kula ingkang dereng dumawah tinulak maring Allah ingkang sampun dumawah linebur maring Allah kali rahayu wilujeng dinten sakmenika dumugi selajengipun nyuwun pangestu wilujeng lan kabulipun. Ngoten niku intine. Nah, pada saat bulan Suro inilah diambil bulan Muharram yang 1 Muharram ini disebut tahun Hijriah. Tahun Hijriah itu perpindahan Rasulullah dari Mekah menuju Madinah. Nah, di dalam proses perjalanan ini disebut hijrah berasal dari 3 kata. Hajaro yang artinya adalah meninggalkan. Jadi ditinggalin barang sing elek, ayo padha nglakoni barang sing apik. Kata Rasulullah, al hijratu farokot bainal haq wal batil. Jadi hijrah itu adalah menjelaskan antara yang hak dan yang batil. Mulakno zaman Madinah niku mumpun enten sing jenenge Piagam Madinah menghargai, menghormati antara umat beragama dan diteruskan di Mojopahit menjadi Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Dadi wis bener Pak Mbak Yu Cangik menawi wayangan terus ngangge ira-iran ana nyangkut syair-syair agama, syair-syair bernapaskan Islam. Memang zaman sejarah mbiyen kaya ngoten niku. Mulakno budaya karo agama ini tidak bisa ditinggalkan. Jangan sampai budaya dipisahkan dengan agama nanti menjadi sekte-sekte yang kurang menguntungkan. Terus wonten berkesinambungan di antara budaya dan agama. Budaya dan agama. Mulakno awake dhewe niki kudu ngeluri budaya Jawi. Siap. Awakmu titik kluthuk biyen yo melok ketoprak siswa budaya. Nah, kuwi ketoprak siswa budaya terkenal. Sak donya terkenal Tulungagung biyen mergo duweni ketoprak siswa budaya. Ning saiki ketoprak wis kembang kempis. Mulak kuwi kangge ngeluri budaya Jawa ketoprak iki aku kepengin mucuki ketoprak titik ae aku kepengin. Monggo nderek. Aku kepengin gawe lakon sing kira-kira cocok. Nggih, perjuangan sing cocok. Tak gekno lakon niku lakone azab. Azab iki lakon TV lah niki. Ya sing toprak dihempas gelombang gitu sih Pak Mangjot. Nah, iki lakon ketoprak Sri Tanjung. Wah, nggih. Ah, Sito Peksa nggih. Dasaripun wonten ing kepareng mundhut menika wau. Fragmen Sri Tanjung nggih wonten nggih. Ya pas wis ngono kuwi berarti. Padha karo dicukupi. Nggih. Wis saiki pembagian tugas. Nggih. Jenengan dados Sri Tanjung. Ndak aku sutradara ya milih nggih. Sutradara. Aku dadi Silahati Kromo. Lho, ratu no sing merintahno. Ki Sito Paksa, kowe Sri Tanjung. Lha dadi tukang parkir lho, Pak. Ya ndak no, Sri Tanjung kan wedok, kowe Maca Ayu, ya nggih? Sito Paksa sinten panjenengan? Iya, aku Silahati Kromo. Oh, Silahati Kromo. Ratu. Kowe Sito Paksa. Nggih, manut ta ora manut bedil ndasmu engko. Nggih. Aku tak iki ameng-ameng nyawa ing Raden iki. Ramen menika dipun pundhut kalian Pak Kepala Desa, Pak Brida Mardi Bapak. Oh, nggih, kangge Sri Tanjung. Pak Kepala Desa. Tanjung matur Pak Lurah nggih. Nggih. Wih. Silahati Kromo panjenengan. Kakang Patih Sito Paksa. Wonten dawuh kasigihan Gusti Prabu Silahati Kromo. Wonten kalenggan samangke Praja Sukodana katemen pagebluk esuk mati urung ta. Urung iki sik to. Engko wis cepet disiak lagi ngomong iki mandeg dhisik iki. Suwukno sik. Heeh, sik. Katemen pagebluk. Kula suwukne, Pak, kula suwukne. Suwuk sik to. Kuwi suwuk dukun ngene kidul iki lho. Ini Pak Tolu. Mati mato ngawur iki. Kakang Patih Sito Paksa. Wonten dawuh katimbalan Gusti Prabu Praja Sukodana kateman pagebluk esuk loro sore mati sore loro esuk tumekaning pati. Miturut wangsiting Gusti Kang Murbeng dumadi bakal waloyo satemeng jati waloyo len ditumbali karo emas telung plengkung gumbala telung gelung. Lajeng ingkang dipun urung Njal dibedil tenan iki ngene iki. Mula Kakang Patih Sito Paksa. Aja wedi kang ilang. Ndika upati emas telung plengkung gumbala telung gelung minangka tumbaling Praja Sukodana. Lah iki bener iki.
Panjenengan Gusti Prabu Sladikrama. Iya. Engko sik to. Waton muni ae to yo kethongane iki. Akeh. Empan papan lho, nggone ana dhewe ora. Iki nggawe penyakit. Pak polisine nesu. Ya ora nesu. Ayo, iki jan ora. Ini aku sing ngentongi aku. Ngeten. Kaele. Nggih. Dalang rangkep nabuh pentongan ya iki. Monggo panjenengan Gus, duduk. Sik urung. Iki Kalih mlampah, Sing tok ora sing teng malah kaya bakul es mini. iya. Meneng sik to. Nuwun sewu. Gusti Prabu Sladikrama. Iya. Menawi sampun kepareng wonten dawuh saking panjenengan dika. Menika ketoprak cendol dawet. Iki ape ketoprak lagu dawet-dawet cendol-cendol. Lah salah yo kenthong adurak arek ora mau. Iki rusak kabeh iki. Madoske hiburan Pak Dodi. Mboten niki serius ta niki. Serius. Tenan. Tak omono Pak Lurah potong anggaran. Mboten pun lunas kok, Pak. Njaluk transfer dek iki. Nuwun sewu Gusti Prabu Sladikrama. Menawi sampun wonten dawuh saking panjenengan ing wedal dinten menika kula ingkang badhe ngupati. Mboten niki serius ta niki. Serius. Tenan. Tak omono Pak Lurah potong anggaran. Mboten pun lunas kok, Pak. Njaluk transfer dek iki. Nuwun sewu Gusti Prabu Sladikrama. Menawi sampun wonten dawuh saking panjenengan ing wedal dinten menika kula ingkang badhe ngupati wontenipun Mas Telung Plengkung Gumolo Telung. Inggih. Pomo dipomo aja nganti bali wonten Sukodana yen mboten betok Mas Telung Plengkung so Gumbolo Telung es tungtung. Telung gelung. Kelomune es tungtung. Layakno ndang dipindah terus. Lah nyapa? Ora tau bener. Lah tahu bener. Kompul tabel. Iki wayahe pentongan malah ora. Ayo. Lah saya guyon ae kok. Menawi wonten. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres daleme Gusti Adipati Sladikrama. Leres. Anu sanjange badhe pasang wifi niki. Toprak wifi barangnya ngopo ora? Cocok. Wong wingi telung wulan ra tak bayar kok pasang meneh. Menawi sampun kepareng kula badhe ngupati kawontenipun Mas Telung Plengkung Gumolo Tunggal. Nyoni dipangestu. Mesti cilaka kene. Kamu ora ana Mas Telung Plengkung Gumolo Telung Gulu wujude ora ana. Tak lebokno lara pak. Tritajung. Sik. Hop. Iki cerita kok jilbaban iki lho. Niki Ketoprak mbiyen ora ngene karo pengajian opo piye? Niki Sri Tanjung pun mualaf ngeten niki. Jilbabe apik untune sing ora apik kuwi. Ejal kowe omong-omongan saiki. Tritajung. Wonten dawuh Gusti Tamu. Kok kan rokok kuwi kok mbrek suarane. Wonten dawuh. Nah, nggih. Ya kini sakwisipun Kakang kautus dening Gusti Prabu Sladikrama. Ya kini malah kowe tumindak sedeng ana ing taman kaputrene. Ingkang tumindak sedeng menika sinten Gusti Patih? Nyatane panjenengan kenging menapa dakwa dumateng kula. Sakabeh kula menika tresna sanget dumateng panjenengan. yen Gusti Raos Prabu kapan kula dumateng panjenengan minangka penak kula dados garwa panjenengan. menawa kedadian sing malah kula menawi panjenengan menika dakwa dumateng panjenengan. ing wektu dina mboten wonten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan. aja nganti sing malah kula Gusti Patih. Kula menika tresna. lawang iki ben ketok dialoge malah mbok teke Dialog dhewe. entekno dhewe iki ngomong. Nah, ngono lho. Terus ya Sri Tanjung iki luruh ora mbranyak ngono kuwi. Luruh putren sing alus. Halus. Priyayi. Ben ditambahi kok. Langsung diajar. Oh gitu, siap. Duduk. Ajar. Gusti Pak. Ya, tapuki. Tritajung. Ya. Wonten dawuh. Ya gini kowe malah gawe wirang ning papan kene. Angga wirang menapa kula kamangka kula. Yen sawetara ing wektu dina iki pun Kakang golek tumbaling praja
Yo kene kowe ndak tinggal. Kula kowe cecaketan marang Gusti Prabu Salakra Komai. Menika boten leres. Kowe tumindak sedhe ngopo lah? Boten. Ojo. Bener, diajar. Ojo goro. Iya, bener. Terus. Ditonyo. Lunga. Napa to sampean? Lho, Provokator. peranmu ngono kuwi. Ayo lunga. Gantem. Sepira abote dadi punggawa. Tak rewangi. Sikil kanggo sirah-sirah kanggo sikil. Yo kene kowe kepenak. Kepenak panggonamu. Kudune kowe ora kaya ngono. Nyawan sopo? Yo, Dunus. Ya, kerise Dunus. Ya, kerise Dunus. Ayo kowe. Hei, kerise Dunus. Kowe omong. Hei. Kowe omong. Kok mbok antemi terus iki? Iki diantemi kerise Dunus. Oh. Yunus wis jeleput. Tanjung yen ora kaken wus tak pateni. Ngono lho. Sampeyan wakili tak tambah 50, Pak. Contoni sutradara kan nyontoni kok. Ki ngedu, polisine ngedu. Iya, Wis ayo. Ya Tanjung sik omong, lek arep sarung dipateni. Yen getihe piye kae. Ngono lho. Gusti Tapeh. Patih. Tapeh iki nek koketan kae. Kapecana kula Gusti Pak. Piye? Sip. Kapecana. Kowe jaluk tak pateni, Kowe jaluk tak pateni. Nggih. Kowe njaluk ndak paten. Iki kok malah ngono. Lah kerise ndi dicabut no? Niki lho, Pak. Oh, ya wis ngono. Anu melu ketoprak liyane no piye. Lah ya wis ngene. Sutradarane kereng-kereng. Layane dadi bos toprak bangkrut. Lah ngetoprak kowe ban-bon dhuwit terus ae kok. Tengkas urung. Kasbon terus ae bolak-balik. Ayo. Kowe tidak sedeng. Kapecana kula Gusti Patih, ananging kula meling dhumateng panjenengan. Kowe milih opo? Menawi mangke lutira kula Anggondo Arum. Kula mboten tumindak sendeng Gusti Patih. Piye? Kowe kondo sing luwih cetha. Piye? Kondo luwih cetha. Kowe iki sida paksa apa Baladewa? Lah bolo piye? Kuwi Baladewa. Oh, halus to Satrio nesu yo yo halus to. kowe idumu. Ha iya. Ya dicucukne karo bayarane to, cucukne karo bayarane. Heran kok raya ambune ra enak. Karek nyedot terus ngetokne ra getun lho. Ra ketun matamu. Lek pas kene yo pantes dadi kiri, Pak. Ora apa-apa. Rupane. Rupamu kok elek mentang. Ayo. Kowe kondo yen diramu Anggondo. Arum Amis sateges kowe ra. Kula tumindak sendeng menawi Anggondo Arum kula mboten tumindak sendeng. Kapecana kula. Di Tanjung. Dawuh kanthi. Yen menawa kowe njaluk ndak pateni, kowe wis gawe wirang ning papan kene. Mboten ateges kula gawe wirang nanging kula menika Tinimbang kowe nyepet-nyepet ning papan kene. Waspadakno Gusti Tanjung. Luwih becik kowe suwikir. Nah, mati. Mati ning ngesor. Ning mati ki turu. Kowe sik urip Tanjung. Jane. Mati kowe. Mati yo. Kurang ajar. Mati yo milih lho. Milih ngono sih. Oh. Sri Tanjung keparek kuwi. Ngawur, kene. Naan kowe. Wis. Wong mati yang golek vitamin. Ayo. Saiki kowe muni. Nggih. Loh, apa iki? Kok nggondo Arum. Ngono no. Beluh. Ambune Pak Dodi. Ngono. Beluh. Kok nggondo arum. Iya. Sing dhuwur ngisor kok kecil. Ngajar. Kowe kok ngerti lah aku ra cawi. Ora ngajar. Gak aku lek ngono ki. Moh seneni Pak Heri ku lho. Aku kok ngono permainan ngene iki seneni iki lho. Beluh. Si Tanjung. Jebul tiramang gondo wangi. wangi ta. Nyapa. Aja urip. Mati. Melok-melok. Kok wangi toh? Nyauri ora. Beluh.
Sing didemok kene niki piye to iki? Niki lho Pak, lho. Oh, heeh. Yen kepara nyata ludiramu Anggondowangi sekseni ana ing para nayakaning praja ana ing Kauman. Besok yen reja-rejaning jaman kene bakal jenenge Kutha Banyuwangi. Sejarahipun ngeten niki. Pun mboten sah dibuka. Bablas mboten ono. Bablas ya wis. Nggih. Ini salah satu bentuk Iki. pagelaran. Oh iki, ini paling tidak mendudah napa mutiara yang terpendam. Seperti ini. Nggih. Seperti ini masyarakat masih kangen tapi Panjenengan nggih tasik wibawa lho, Pak. Nggih. Niki benjing dalu sek ten jaranan. Lah Lho, lho. bar jaranan digawe ketoprak pripun? Pun kondur. aku ki malih dadi jaranan barang no iki. Aku tau mbiyen ketoprak jaranan digawe ketoprak. Nggih. Sing main wonge ketuweken. Lho. Saking mesti aman aja melok main, Mbah aja melok main. Aku kudu main. Ketoprak. Hah, ketoprak. Ngomong raca sae para saindenging raja kene sentananing ratu para prajurit ngotot-ngotot terus. Miki iki ora enek kabele, dicekel ngene tambah bengi tambah melorot, tambah bengi tambah melorot, tambah melorot. Salah dengan bareng pemainnya itu wis tuwek pisan. Ora muni ngono tapi mau cekel miki dicekel karo muni ngene. Aku yeting. Kuwi yeting awak. Nggih. Kula nggih saged, Pak. Jajan sindene wani sama sindene kon ngono bareng. 1 2 3. Nun. Wani. Mboten wani. Wani ta. Sing diunekne liyane, Mas. Atik muni ngono ning omah sampean digremengi ditano. Tepuk tangan untuk Pak Dodi. Luar biasa. Nggih, oplos untuk Pak Ini Dodi. beliau ini tokoh budayawan. Sekarang di NTT ngaston apa Pak Dodi? Ngasto tangan ya. Kula teng Polda NTT. Saniki ngeten. Polda NTT. Saya ingin menerjemahkan ini adalah desa Kauman. Kauman. Ini kan tadi budaya sudah kita lakukan. Saya membaca Google, Kauman itu singkatan ternyata. Kauman bisa disingkat kaum kang iman bisa. Nek dijah perkata K itu singkatan kami menjadi warga yang selalu guyub rukun. K-nya itu. Hebat. A akan selalu hidup saling hormati dan menghargai satu sama lain. Amin. Ya. Untuk itu mari kita saling mengisi satu sama lainnya. M mari kita tingkatkan iman dan takwa. T. Kok T toh? Sama A. Apapun yang terjadi itu sudah kehendak Tuhan. N. Nanggapo wayang ngangge pengajian rasah ngangge dagelan. Cacak. Apa? Nek aku ya jelas milih beliaunya, milih Pak Dodi. Punya kewibawaan dan punya jabatan. Mbok marepe ngregani murah ra mungkin. Aku nderek panjenengane. Kowe golek liyane. Dua kemungkinan. Dua kemungkinan. Nggih, kula wangi, Pak. Dua kemungkinan. Wis ora apa-apa lah, wis. Lho, ngapa? Mencela-mencela lah. Ini singkatan dari kata-kata. Oleh sebab itu dimanapun pasti ada kaum kang iman. Iya. Mulakno iki acara gerbek suro, acara jenang suro itu wiwitane teko daerah Kudus kuwi ngangge jenang suro. Kuwi ning Kudus kuwi ning ndi? Desa Kauman. Ngoten iki. Lah, mulakno iki ayo padha disengkuyung sekaligus bersyukur. Yang kedua adalah kita ngerupi budaya Jawi. Kita juga melaksanakan kegiatan bersih desa. Mudah-mudahan desa Kauman hari esok akan lebih baik daripada hari ini. Luar biasa. Seperti itu. Yang terakhir saya pesan sampean wong loro ini, saya percaya bahwa dagelan itu ternyata hasil survei. Hasil survei dan psikologi, intelijensinya dagelan itu lebih bagus daripada orang yang S2. Loh, lah kok sakit dalam arti kemampuannya lebih bagus. IQ-nya mesti 130 lebih, kuwi dagelan. Nah, lek wong di bawah 50 iku debil. Ada yang sampai IQ-nya 35, kuwi asu. Kewan asu kuwi IQ-ne 35, mula kena dilatih. Ngono. Aku mbiyen ning Surabaya ndek tangga, ya polisi, duwe herder. Lah aku teko ngono, karepe ya uluk salam.
maksudnya yo assalamualaikum. Ngono karepe. Jenengan nggih pirsa nggih. Iya no. Waalaikumsalam. Ya aku ngerti bahasa asu ngono. Waalaikumsalam. Aku terus takoki. Jawab diri nggih. Bapak ada. Oh berarti bapak ada. Ada 2 kali jenggongan ada. Bapak ada. Terus ibu ada. Oh berarti ibu. Bapak ibu ada. Terus tak tanya, bapak sama ibu lagi ngapain? Das ora kowe asupi. Oh, panjenengan pirsa niku wau nggih. Seeling. Niki malah duwe pitik lho. Pitik. Nggih. Angger panjenengan rawuh ngriko niki pitike king gene Jerman. Lho, asu. Kenapa? Pitik kenapa sih terusno? Oh, tak ora samedi. Angger kok niki enten tamu jok lutuk enten. Enten nggih pitik kula langsung ndonga ngoten. Aku tak apa pitike ya mrongos. Nggih tunggale asu wae. Saiki aku terus ibu enek ya ngono. Ngono. Lah jok ngono karo bojone nyapa lho kok ngene, Pak. Kuwi ya tunggale. Aku takon sik, Dik. Nggih, dawuh. Kewan apa sing paling apik? Pitik. Kok pitik? Duka. Ora roe. Apa? Dalem. Kewan sing paling apik? Nggih, kirek niku wau. Kirek ya apik. Saged kan jaga Sing omah. paling apik hasil penelitian adalah bebek. Kok bisa, Pak? Sebab setiap ketemu orang dia mesti mengatakan baik bebek. Itu lebih bagus lagi sebetulnya anjing, Pak. Kok Mergo mau ngewangi aku. Piye? Aku parkir mau mandek to arepe nabrak. Lah kok karo krik diomongi. Piye, Mas? Hop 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 hop. Kuwi ora hop-hop, maksudnya ono berita hok. Iya Lah, biyen Ki apik. Iki ketoke anu, generasine Mbah Jono wonten. Wonge wis mati ora sani. Kowe eling ora sis budaya Tuban rusak dipindah ning Bojonegoro diangkut bengi-bengi. Nah, ning Tuban. Aku tahu dinas Tuban. Ning Tuban aku terusane bebek. Ning Tuban kan ngerti Pantai Bom. Nah, di Pantai Bom kuwi nek enek wong lara gatel kuwi adus nek esuk. Nah, ning laut. Dikeruk-keruk ngene. Nah, kuwi biasa saurunge subuh ya udo blejet. Lah enek wong lanang wedok adus bareng. Main suami istri. Iya. Mari ngono, sing lanang dalang sing wedok sinden citane. Tapi nduk kono, daerah Tuban. Ora ngene lho. Sewu lho ya gak ono kene lho ya aku mau cerita nang daerah Tuban. Lanang dalang sing wedok sinden. Heeh, terus enter sing takok to. Lah Bu Kesi kali Pak Cahya lemben apa? Asik. Ya aku terakit tang sithik tak ngederne to. Mas Cahyane sing tapi Mbak Kesine sing iya Nggih. Bari kon setoti. Aku gendang medun aku kesel aku ngrasani awakmu. Hah, rungono sik. Nggih. Nah, bebek emang roh enek wong lanang wedok. Wonten laut wau. Heeh, kukur-kukur. Muni ngene, Mas, mesakne ke lho, deloken ke lho wong ngukur-ngukur dhewe yo dibantu disosori yo ben penak ngilangi gatele sing wedok ngono. Sing anu, apa jenenge? Bebek wedok. Sing bebek wedok ngono. Yo, nek ngono sing lanang nyosor sing lanang, sing wedok nyosor sing wedok. Lho ndak no, aku bebek wedok nyosor sing lanang, sampean wong lanang nyosor sing wedok. Karo muni baik. Ngono ya ta. Ah terus budal. 1 2 3. Lari. Kowe kan turu-turu ngene mlumah ngene ta. Ha, disosori kok sikile. Nah, sing bebek wedok nyosor sing wong lanang karo muni ngene. Baik. Dhuwur ngesor mundur ngesor. Lah kok sing bebek lanang nyosor wong wedok munine pisan tok. Baik ngono tok. Lah napa, Pak? Lah dek ngono lho Mas. Saman aku cucukku sampai kesel muni bolak-balik. Saman muni kok pisan tok kenapa? Iya Dek, saman enak Dek. Muni bolak-balik gak apa-apa. Lah aku muni pisan tok cucukku kecepit. Apik iki ya. Apik. Kecepet wong sing duduk niki ya. Jadi aku pesen ngono mau, jadi semuanya ada manfaatnya. Apapun yang ada. Mari kita sengkuyung, mudah-mudahan kauman makin hari semakin baik. Mudah-mudahan Mas Cahyo, so tahun ngarep, tora sampai tahun ngarep. Didukung zaman ben wayangan. Amin. Siap. Terima kasih Pak Dadi. Dukung omongan. Nggih. Ora dukung omongan tok. Iya, materi. Nggih. Pikiran. Siap. Sumbang paling piro 5.000. 2.000. Sumbang. Yang penting sumbang sih kok. Penting sumbang sih. Dan mudah-mudahan makna ini bisa terpendam di antara kita dan betul-betul masyarakat kauman ini guyub rukun. Amin. Amin. Golon. Amin. Nek metu mlebune serempet mentara menrapo pembangun metune kan jola-joli. Siap. Sik tak tutupe sik wong nggih. Assalamualaikum kita. Nggih. Kersanipun
Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan kagem Pak Dodi. Terima kasih Pak Dodi. Loh, riko Pak. Riko. Riko Pak. Tok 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 tok. Umi Hafifah berdiri. Dok, ayo dok. Terima kasih. Terima kasih. Beliaunya itu juga dulunya saya derek penjenenganipun Duangu Gus. Bojonegoro. Wah, dewer-dewer ketoprak wis wayah memet-memete nggih kalih bapak niku. Tadi ya. Nggih. Dulu menjadi Kapolsek di Masyarato. Indoho, akhirnya terus di Poltabes, sekarang di NTT. Terima kasih. Tembangin apa Gus? Pamundhut menika wau ngersakaken podang kuning. Nggih. Nggih. Dipun pinangkani sinambi ngginakaken wedal ingkang longgar nggih. Nggih. Dening anak kula wadon menika genduk Umi Hafifah. Loh, ingkang putra menika. Wah, muridipun anak angkat. Nggih, anak angkat. Ngono ya mbiyen aku ora tau di anak angkat. Nggih. Lah wis tak dene anak angkat no. Ngangkati gamelan no ya. Peniti. Peniti. Ya Umi, ya. Langsung napa bawa? Bawa riyen, bawa riyen. Nggih, siap. Ya Nduk. Ayo Mi. Nadyan wujud temong peksi. Terus sekolah niki, Bos. Nen mbok didangu dhewe takone dhewe. Saman sik sekolah, Nduk. Nggih, Pak. Aja Pak to. Ya Mas. Om. Lah sampean wis anak-anak apa urung? Pun. Lah ya celuk Pak kok gelo iki piye? Anakmu piro? Siji. Lah bojomu? Siji. Berarti loro anake, Nduk. Balik. Loh, kok celuk jane iki? Loh, lah iya to? Lah iya. Lah iya wis diceluk Pak ki pas duwe anak to? Duwe. Anakmu piro? Siji, budek iki mesane iki. Lah bojomu? Siji. Lah ya loro berarti, Mas. Heeh. Kowe siji, bojomu siji. Sing mana bojoku aku sponsore ngono. Ya, Nduk. Ya sekolah ya, Nduk, Mo? Nggih, Pak. Ya wis. Nah iki asli ngentrong iki. Nggih. Pancen ya fotokopine aku ya. Lah nggih ngentrong. Takoni dalem endi, Tuk? Tuk. Saleme ndi cah ayu? Kula Pulung Ponorogo, Pak. Ponorogo. Nggih. Pulung. Nggih, Pak. Wah, gunung. Nggih, Pak. Yo, nggon cengkeh. Teko jam pinten? Jam 7. Jam 7. Nggih. Kayak rombongan. Nggih, Pak. Ngene kon ra welas piye, Jajal? Aku ngene iso kedudut atiku e. Ha iya no. Nggih, Pak. Mboten, Pak. 50, Pak. Ora sae no, ora. Lembangon, Nduk. Nggih, Pak. Iya, Nduk. Nggih. Suaramu apik, Nduk. Nggih, Pak. Semester pira, Nduk? Kula tesih kelas tunggal SMKI, Pak. Oh, SMKI. Ya muga-muga iso nulat saka jejake ibumu Kesi ya. Amin, Pak. Aja norno, Nduk. Nggih, Pak. Sinau tenanan, Nduk. Nggih, Pak. Iya to, Nduk. Nggih, Pak. Sewengi mek Nduk, Pak. Lah bocah lugu kok ya. Ya, ora apa-apa. Terusno, Nduk. Ning suarane lek jos to, Tuk. Apik, Pak. Loh, iki Malah ketularan begini ora. Wah iki kok mbongge iki ngopo? Gawan. Ya. Alus manis nangsa Bapak lak nggih seniman to, Nduk? Sanes, Pak. Loh, lah apa? Bengkel, Pak. Wah,
Sampai ki boran di sini toh. Ben. Bapak seniman apa sanes? Sanes, Pak. Dalang. Sanes, Pak. Penabuh. Sanes. Pengrawit. Sanes, Pak. Seniman. Sanes. Budayawan. Sanes, Pak. Lah apa? Tukang cat. Sik, mesti digoleki temu kok. Ibuke sing sinden mesti. Sanes, Pak. Waranggono. Sanes. Budayawati. Sanes, Pak. Seniwati. Sanes. Lah apa? Bakul kerupuk. Oh. Layakno ora tau payu. Lah ngopo? Lah kerupuke dicet. Ora kok ngono. Ini perjuangan sebagai orang tua niki lho Mas. Kuwi bener. Iki kena nggo contoh. Wong tua ki ngrekasane karo anak ngeten iki. Wong tua ki nuwun sewu, duwe anak iso mulya ki wong tua wing seneng. Ngoten nggih to? Heeh. Wong tua mesti mulyake anak, ning nek anak urung mesti yen iso mulyake wong tua. Mula mengabdikan sampean untuk orang tua. Ngene iki ngangkat asmane Pyai Sepuh sakarone sampean. Nggih, Pak. Ngerti ya? Nggih, Pak. Sesuk jual kecet sak kaleng cilik. Nggih, Damel Pak. napa? Nggih ngecat untune niki, Pak. Ngono. Guyu lho. Mboten, Pak. Guyu wae Jajal. Jane ya ayu lho, Nduk. Makasih. Lho enek tambahane ora nggih Pak to makasih barang iso. Lho nek makasih penuh dengan sentuhan kok. Oh iya. Makasih. Lho kok ngado nyapa to, Nduk? Gila, Pak. Rasa aku lek kuwi ya. Cah jujur ya. Oh no. Nggih. Nonane Golek isi podang jenah lek tanggapane karo Bu Kesi disangoni mboten? Nggih, Pak. Heeh, wis pirang-pirang dina ora leren ta? Nggih. Sampe wis dadi sinden laris ta? Nggih, Pak. Tabung. Ditabung apa tinggi? Investasi. Kula tabung, Pak. Tumbaske mas-masan kalung ki apik. Nggih, Pak. Kayak gulu, gelang, cincin itu bagus. Betul. Aja jambret ku bosok kowe. Lah ya ngene iki lak bangga iso cementel. Pentel kowe lek budal dhewe budal sekolah tidak ada pengawasan ku dicopet jambret malah bahaya. Neng kalung gulu, Dibedal karo jambret malah cilaka kowe. gelang-gelang. Gelang ya dibedal kowe. Lah nek pengen mas-masan lho. Kok ne untu mas. Terus? Lah kok iso? Kowe tau ndelok berita enek rampok ngowok-ngowok cangkem lara enek. Iya, bener. Lah kuwi bocah ra seneng ngangge mas-masan kok bocah Ora seneng iki. nggih mas-masan to, Nduk? Nggih, Apa Pak. tabung? Nggih, Kok Pak. tumbasne apa sok ben? Nggih. Alhamdulillah kula sampun tumbas ingkang rodone sekawan setire bunder. Mobil. Avanza, Avanza. Sanes, Pak. Anu Xenia, Xenia. Sanes. Lah Panther. Panther. Sanes, Lah Pak. apa, Nduk? Selepan. bener nggih nyelep kluthuk kuwi lho. Lah malah kuwi lumintu kok nggih ta? Heeh. Dingkruk-kruke wae mlaku Wes. dhewe nampa dhuwit kok. Alhamdulillah dadi juragan ledok. Weh, duwe anak iki ya dicontoh. Ngene iki paling ora rapoya-poya. Iya. Ngono. Anakmu sik cilik mbok cekli dit sedina 50.000. Kurang. Ora entek gacok mulai. Bisane. Karo anak. Wong mah. Boros. Nduk. Sende. Ibu bunga atiku Salahne apik. nyanding bisa dadi tombo Iwun tepuk tangan untuk anak kita Umi Hafifah. Yes, luar biasa iki elok temenanan. Apik lho, Nduk, suaramu.
Nggih, Pak. Ngabdi nggone Mbak Kes wis pirang tahun? Kalih, Pak. 2 tahun. Nggih. Wis iso kaya ngene. Nggih. Aja kendhat, aja mati no kendhat ngawut ae. tegese kendhati aja patah semangat. Oh. Tetep semangat nguri-nguri kabudayaan Jawa ya, Ndek ya. Nggih, Pak. Sapa ngerti biyen ibumu bakal kerupuk, terus bapakmu bakul apa sih cet? Ngecet. Sampai nak mulai wis terkenal, alhamdulillah. Iso dadi sarjana seni, lulus dan nyambut gawe. Amin. Apa tuh? Bisa nukokne kerupuk karo cet kan ya lumayan. Ya sering kuwi. Wis prisa karo Pak Lurah dereng. Pak Lurah, Pak Brida. Dereng, Pak. Brida. Itu biayine. Nggih. Pak Brida sing pundi? Pak. Ah, cilaka iki gawane mesti Pak sak welase, Pak. Ora sae no, sing apik ayo. Nuwun sewu, Pak, nderek tepang ya. Nyuwun sewu, Pak. Nderek pitepangan. Ya, Nggih. Kula Umi Hafifah. Nggih. Saking Ponorogo. Ngaturaken ingkang panyuwun ingkang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak. Nggih. Jenengan sampun kersa nanggap kula. Jenengan sampun kersa nanggap kula. Kula dongaaken. Kula tungak-tungakaken. Warga kauman. Tansah pinaringan. Gemah ripah lo jinawi kerta tata lan raharja tentrem lahir batin slamet donya tekan akhir. Amin. Loh, terokno. Wah, lah yo simpel lah sing marahi kedawan. Lah bosok iki. Lah yo kuwi malah jawaban yang spesifik ngono kuwi. Amin ngono kuwi. Lah timbang mikir malah bunek e. Ya wis ana bener. Iki kedawan jenengan. Lah ben jajal kecerdasan. Pak Lurah. Pak Lurah. Aja kasih senyum. Mboten saged, Pak. Lah nyapa ra iso. Pak Lurah. Aja manut, aja manut. Kula. Aja gelem, ora gelem. Ora gelem kudu rombongan kok ya. Lek karo aku mesti manut, Pak Lurah. Pak Lurah. Kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi dados sinden profesional. Kula dados sinden profesional. Ndang Duk, kon melu kowe, ndang. Pak Lurah. Kula Umi dalu menika mboten gelem nerokne omongane Joglutuk. Sakniki nembang, Pak. Sakniki iya no nembang sing apik ya, Nduk ya. Sing apik menek terop, Nduk kowe. Lah iso guyu lho. Kowe ngapusi iki. Nggih. Oh, etok-etok ben diwelasi ngono. Tak guyu ya mani. Kowe iki ngono kok dadak ora dhuwit kesusu ae kowe. Modelmu. Mesake ora. Ini umum. Dikira bapakmu ora sembodo rene muka ngene. Ngece. Wis. Ya. 100 to, genah to? Nggih, Pak. Susuk 88. Ayo. Matur nuwun, Pak. Susuke mengke teng bis. Heeh, iya. Rumangsamu apa bakul kacang ngono kok. Ayo Dik, ayo. Wis. Dagelan laris kok, ayo. Iki nek ora dipancing Mas Cahyo ngono sampe metu aku. Kudu tak pancing. Angger melu kono mesti korban 200. Ora apa-apa kok ya. Ya iki idep-idep titipan saka penyanipun Mbah Lurah. Menawa ana kurange ya nyuwun pangapura. Sing penting barokahi. Ya, sing penting barokahi nyangone ya. Nggih. Ngono ya jelas. Ayo selanjutnya Mas Kluthuk, ayo. Nyapa to aku barange? Lah sing komplit e. Lah. Oh ya aku ya sugih sampean lho, Bos. Ya ora perkara sugih. Wong iki ya ngamali ora lokak bakal kebak. Wong ngamal ku ora nyawang jabatan, ora nyawang derajat. Ikhlas. Piro wene nek umpama mbok wis bosok aku iki. Sing ikhlas lek lambene ngono kuwi ora entuk pahala apa-apa kuwi. Ya ikhlas Mas, aku wis nyapa lho. Ora kok ngino ki ora ngono. Piro sampeanmu? Piro? 100. Ngisin iki. Lah kowe piro? Dalang kondang laris ngono 100. Ayo ndelok kowe piro kok. Piro emang? Ayo nderek sing ning ngarep to. Tanggapan 3 wulan ra leren nyatusan. Awas lek nganti sak ngisore 100. Petang ewe lho. Matur nuwun, Pak. Heeh. Kok mboke petang ewe nggih apa? Nggo parkir. Omeng ngeh 7.000 tok ya. Bles iki kok iso. Duwe ku mek karek 11 tok iki. Ngisi-ngisini. Wong nglintingi tahu ngono kuwi lho. Lah nggih. Wong ki mati duit ra gawa bondo donya ra digawa ora mbok nggih apa. Kowe turu ki bantalan lemah lho, ora bantalan duit. Kok dik 100 emekmu. Sedekah piye? Kene blas enak apa-apa.
Nyanduk sekarang 7.000 pen pisan nek. Matur nuwun, Pak. Iya. Ya, Nduk. Pak Dodi. Ya, Pak Dodi ke. Pak Dodi apa wong gatel kok tibake. Oh, kira nginang-ngine njukuk tibake gatel aja. Iya. Arep ngene ora? Tak golek serane to. Nek ora ikhlas ya rasa ora apa-apa. Ikhlas wis. Tak penane dhewe ora apa-apa anakku. 11.000 ya. Ikhlas 11.000. Iya. 11.000 ora ikhlas ora ya terus dulu tenan. Dicontohke sinden senior. Nembang nyekel dhuwit ngene ora patut disoting saru. Nggih, Nek Pak. ditipne bapake. Nah, ngono tak mulai sik dulu. Lho. Cah cilik lho, kuwi cah cilik lho. Kowe titip 10.000 nganake 200 kowe. Ora, nembang nduk ya. Tasmu ndi? Iya, Pak. Tasmu ndi? Tasmu ndi? Tasmu sing dikeke nduk. Nah, Iki lho kok tak amale nang kene. Kene. Nggih, Pak. Ya, ya lho duitmu sokeh ngono lho. Monggo diaturaken Podang kuning, ya. podang kuning ya. Umi Hafifah. Dados. Ngene sik, tembangmu kurang 2.000 gitu. Yo, kendase apa introse? Kula riyen, Pak. Iya, Nduk. Ah, kencan sing apik karo sing ngendang men kompak. Yo, iki nggene kotane ibumu kene iki tulung aku. Lho, kok kotange ibumu piye to? Kota. Oh. Kuwi ya bosok kuwi kan padha ae ora. Kupingmu iki. Baleng kerangan dhuwit 100 malah budek iki Dek. Iya. Aku mbasane Pak Truwatap dalam. Ternyata bayang kamu mesti behang mesti. Oh, kotang. Yo. Dados. Nduk, sirmu piye sirmu? Aku malah ngisin melu, grupku isin. Tulung agungi kelahirane Bu Kesi. Nggih, Pak. Le nembang sing apik. Nggih, kula sampun sae lho, Pak. Lah piye? Nggih, sing ngendang jarak, Pak. Sing ndang jarak piye? Jarak Lah sirmu dikendangi piye? tak tung tak. Tak tuntak. Nggih. Lah sing jelas omong dhewe ora sing ngendang. Mas, lek aku piye? Ndang. Ndang. Oh, ketoke yangmu. Kita tradisi. Oh, sik cilik ya gendaan. Ora. Kancane kuwi ngawut ae ora. Ayo kono. Tak tung tak to. Heeh, muni ya Om. Mas, Mas Nopal, Heeh. Nopal di sini piye? nggih mik to. Dalam. Wah iya. Lekmu nyelok sikilmu udah kayak nyampe to. Biasa ini Mas, wanita. Mas Nopal nih. Biasa ini wanita tipe jinak-jinak merpati. Artinya Dicedeki ngadoh, cedeki ngadoh. Kowe nek nggon peteng dekem. Omong kayak jadi. Mas Nopal. Mas. Nggih. Pripun, Mbak? Kula lek ngeten. Kula lek nyuwara, Kula lek nyuwara. kula lek nembang, Kula lek nembang. mangkendangi. Mangkendangi. Tak tung tak. Tak tung tak. Wis paham ta? Paham. Ah, yo baleni. Jiro lu. Esuk awan. Ngono omong Mas Noval. Mas Nopal. Lek ngendangmu ngono terus. Nek ngendangmu ngono terus. Engko tak cipok mborok. Wegah aku nek ngono kuwi. Aja bocah lugu kok tenan kuwi engko malahan ora. Jane gumun. Lah iki akeh kena iki sida ngentek bebek entek meri. Wis kono bingung sakarmu. Mas. Terus no Mas pengen ye ngono lho. Mas ngono lho. Nah, Mas. Sing tenanan. Oh iya. Iki lho. Nangis lho mesake. Mas sing bocahe. tenanan. Nek sampean ra tenanan lak ora keringetan lho iki. Ayo. Loh malah ngumpet. Tembang lho. Yo, jiro lu. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Apa Om? Ngapunten, Pak. Wis Nyapa? Niki ngapunten nggih, Pak. Heeh, ngapa? Yogane sedaya dipecat mawon. Leh, ngapa? Aja galak-galak to, Nduk. Ngapa? Kok keremen kok dipecat ki ngopo? Ya bener iki ungkapan hati kok. Nabu lho, Pak. Piye? Mboten purun nabu, Dik. Lah sing mbok mungkin tukang kendang tok, liyane ora melu lak ya bener. Oh, nggih, Dik. Kudune awakmu ngomongi kabeh. Pak, tukang kendang, Tukang Mas, dembung. tukang dembung tak jamin wayange bare jam 7 isuk iki. Lah
kesuwen. Anu Pak kebersamaan ngoten ndak. Pak Yoga. Mas Yoga. Kula nyuwun renan penggalih. Kula nyuwun renan penggalih. Kebersamaan panjenengan untuk nabuhi kula nembang kodang kuning. Napa Pak? Iya. Tak tambah 100 tak cium piye? Iya. Anakmu lho kuwi. Loh, maksudnya ciuman tanda sayang. Oh, kasih sayang. Cium kening. Cium kening tapi Wis yo dadi. Yo. Esuk awan ning omah. Oplos untuk Umi Habibah, yes. Lumayan untuk sangu 211. Untuk sangu 211.
lagi iki saweran iso mung 11. 100 itu angka yang sempurna. Betul. Mula kesempurnaan seorang dalang akan selalu dinikmati oleh seluruh budayawan. Amin. Dan 11 itu angka yang istimewa. Kok iso? Angka 11 itu 1 dan 1 dari 1 rumus. Ora 11 iki angka gambare kirik. Alah engko tetene. Iya. 1 dan 1 istimewa. Jadi antara umi dan budaya itu bisa menjadi satu. Amin. Satu lagi iki Mbak Diajeng Chandra Mulya karo Mbak Winong. Ayo. Mbak Diajeng saking Tuban. Winong niki saking pojok campur darat. Nah, ning sekolah teng Semaki mriko. Nggih. Piye to, Mas? Oh ya saking cepete ngono. Semaki, sedhe, sempe, semat terus semaput. Nah, iya. Mbak Diajeng karo berdua. Ya, iki. Tulungagung niku jan gudange sinden. Ha nggih. Gudange Waranggono. Betul. Nggih. Rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunggungan. Rek ayo rek ayo sapa gelem melu aku malam minggu golek kenalan ayu. Pun kamardikan sing sampun diparingke Mas Cahyo kanggo sampean berdua. Dal tak takonane engko mbok menawa nadane kaya Umi engko. Piye? Sundalu Mbak Diajeng. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Ya rada kenes ora terus iki lho Mas iki seneng aku. Mas. Ora nggih Pak. Yo, Pak wae wong 11. Karakter manusia itu sendiri-sendiri. Ayo. Mbak Sugeng dalu Mbak Yu. Inggih sugeng dalu Kong Kluthuk. Ya, aku dodol kangkung ning pasar sore ya. Kong. Kong. Mbak Diajeng karo Nduk, sapa Nduk asmamu Nduk? Kula Winong. Winong, Tulungagung ya. Nggih, Kong. Ya, wis apa-apa. Aku lek dikung wis ora apa-apa. Lah ngopo Mas? Nyangoni. Oh, wis karo putu wis ora ngapa-ngapa, Pak. Nyangoni putu. Oh. Kok Apa sangumu to, Pak? Iki salah saya utok sangungku mau, Pak. Aku mau rene Pak harapan ya, Pak. Ora mandulu to. Nggih. Dalam lagunya ya, gendinge apa Cahyo? Lewong karo Diajeng. Lewong. Nggih. Ya Diajeng ya. Lewong budayane Boyolali betong reki gedruk. Oh nggih. Tur lak nggen Tulungagung nggen jaranan to. Jaranan Pak. Sabitri Putra. Terus napa meneh nika? Kuda Birawa. Kuda Birawa. Nggih. Dicing dalu nggih wonten pagelaran jaranan. Lah Winong iki jebolan kok Kuda Birawa. Lho niki. Lagi lho nggo jaran dhewe lagi to. Wah. Lho. Jarane wedokno lho, Pak. Kok iso? Lah rupane ya bojone kluthuk. Aduh. Gosek ngosek. Nggih, siap. Menika nalika dereng sekolah teng SMKI siswanipun sapa, Nduk? Nduk Winong. Kula riyen ngudi kawruh teng daleme Mbah Bagio. Necep ilmu. Nggih. Oh, Pak Bagio ndal blur. Nggih, Wong Sastu Bagio. Ya, kagunge heeh. Alhamdulillah sik sekolah ning SMKI Nduk ya. Nggih. Ya. Nah, nggih. Niku. Oh, bapake bola kula mancing niki. Wah, nggih to. Sapa asmane? Pak Bagio. Wih, lho kuwi gurune. Gurune Mbah Bagio. Senes Pak Bagio lho. Mas Rudi. Lho kok Pak Rudi to? Pak Rudi. Senes. Adi. Senes. Sapa bapakmu jenenge? Pak Sugiyanto. Ganti to, Cak? Mboten jenenge ganteng kaya ngono diganti-ganti. Ya, diaturake Lewong berdua Mbak Diajeng karo Mbak Winong. Monggo. Yuk, tetes. Ayo. Kanca-kanca Mas Heri, Bapak Kapolsek
apik nang dipamerne ning bapake ya lan joget ngono kuwi ya. Dadi sekolah ning SMKI entuk-entukane ngoten niku, Pak. Mboten niku namung nggih daya tarik mawon ning asli nembangi ya jos niku. Ya ning nek joget rada rono, Nduk. Lah ngapa? Tangane nduwabang mike iso nyundul gelungane kancane lho. Saka semangate kok ya. Semangat ngene bablas. Iya. Blocking. Blocking. Pas. Ya. Nah. Ya, ya. Oh! Iki caplakane miniatur. Ketoke anu leh lahir prematur. Lah iya. Disesuaikan anggaran 11.000 yo ngene iki. Iya. Iya. Heeh, selope nek teleke lho kuwi. Ya ampun. Terima kasih. Elah. Alhamdulillah niki dadi mengangkat budaya Tulungagung. Leres, bukan pelecehan lho, Pak. Nggih, mboten. Pancen mboten enten alat propertinipun kok. Mboten. Apa-apa. Mas Ayo. Nggih. Ingkang baku dalu menika anggenipun memuji mring Gusti. Nggih. Warga ageng wonten ing Kauman. Leres. Mliginipun mambah dumateng para-para punggawa. Nggih, Pak. Ingkang dipun pranatani oleh beliau Bapak Lurah Bapak Brida. Mugi-mugi menapa ingkang dados panjangkahipun
anggenipun ngawontenaken bersih desa ing penggayuh Gusti Allah tansah maringono ridho lan rahmat. Amin. Tansah lumeber ginegeman kamulyan kabagyan saha katentreman. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Sego kupat sego liwet mugi-mugi sedaya mboten liwat sedaya paringi selamat. Selamat selamat sedayanipun. Nggih. Mas Kluduk wonten malih? Nggih. Bon. Tawon wonten topipun lakon kedah wonten